sawijining kerajaan aran Keraton Katatanduhan kang dipimpin déning para ratu kang wicaksana, yaiku Prabu Swartoloyo lan Ratu Purbamana. Wong urip ayem makmur dimayuan tentrem, nanging sayangi Prabu Swartoloyo lan Ratu Purbamana durung dikaruniai anak kang pramila. Prakawis panitia dados Pribadipun Prabu Swartoloyo saha Ratu Purbamana. Baginda sebatuk Ratu Purbamana Tanasa Sedhi Wados pundi malawi anggenipun nggahungi anak baginda mbok malawi bisa nuduh rasa susahe ratu. Aku ora pengen jadi anak angkat. Jadi aku setuju. Dia Joko anak kandung kita. Anak kandung luwih apik ketimbang anak angkat. Kalau tidak terus dan kok aneh karena bakal menyang alas kandung semedi supaya kita bisa cepat dikaruniai anak. Nggih, yen pancen kudu menyang alas kanggo semedi, tindak uga ndonga. Hati-hati Kanda. Prabu tindak menyang alas arep topo ing gubuk raja. Terus ndunggarunia anak pirang-pirang. Sasih kekarepane kelakon Ratu Purbamana. Wiwit ngadeg kabeh, wong padha bungah banget padha banjiri keraton karo oleh-oleh. Sangang sasi sebanjure Ratu Purbamana nglairake anak wedok. Putri kita Ayu Dinda lan katon lucu banget. Nggih Kanda, kita kudu bersyukur akhirnya dikaruniai anak. Dan putri kita Ayu Gamis dan semakin banget. Mulane yen diparingi jeneng bilang Bu ini. Panjenengan setuju menapa mboten? Tidak setuju. Semoga Kanda. Kaya dene raja lan ratu senenge penasehat keraton rawuh. Boten paduka wonten ingkang ngantuni bebunga-bebunga kangge putri panjenengan tiyang menika ugi ing nglahirake rasa bebengi patung panjenengan. Ora mung keluarga keraton sing seneng, wong-wong uga seneng krungu kabar kasebut. Sayange Gilang Rukmini ora dijaga kanthi becik dening Prabu Swartoloyo lan Ratu Purbamana. Gilang tuh dadi perawan manja sing duweni sifat ala. Dheweke ora ragu-ragu ngomong kasar kanggo tuh apa sing dikarepke. Senajan mengkono, Prabu Swartoloyo, Ratu Purbamana lan rakyate banget tresna marang dheweke. Saking negare sawetawis dinten putri badhe yuswa 17 taun. Mulane wong-wong ing negeri iku padha menyang keraton, padha nggawa oleh-oleh maneka warna endah banget. Prabu nglumpukake oleh-oleh akeh banjur disimpen ing kamar keraton sawayah-wayah bisa digunakake kanggo kepentingan rakyat. Prabu mung njupuk emas lan permata sawetara digawa menyang tukang perhiasan. Damel kalung ingkang endah sangat kangge putri kula. Kanthi renaning penggalih paduka, Sang tukang perhiasan lajeng makarya kanthi sepisa-pisa kanthi gumaluwing maneh dheweke kepengin gawe kalung sing paling ayu ing donya amarga dheweke tresna banget marang putri Sang Prabu. Ulang taune teka, wong-wong saka negara padha ngumpul ing alun-alun keraton. Nalika Prabu lan Ratu Purbamana teka, wong-wong padha nampani kanthi seneng. Sambutan kang sumringah luwih keprengu nalika putri ayu keraton ing ngarep kabeh padha muja kaendahane. Anak Prabu ayu tenan. Nggih, aku main banget marang dhek. Prabu banjur jumeneng saka kursine. Dheweke nyekel kalung sing ayu banjur Anakku Gilang Rukmini sing tak tresnani, dina iki ulang tahunmu. Kalung iki diwenehake marang kowe. Kalung iki diwenehake dening wong saka
sak negara dheweke tresno banget marang kowe. Padha ngaturaken pisungsung iki marang kowe. Amarga padha bungah yen kowe wis gedhe nganggo kalung iki nak. Hah? Apa kalung iki? Kalung iki elek, aku ora pengen nganggo. Hah, kalung sing ayu saja emas lan permata digawa dening sang putri. Pancen ora nyeneng putri raja nindak kekaya ngono. Kalung sing ayu malah rusak. Emas lan permata padha kasebar ing jaga. Kabeh wong sing ana kono padha kaget, ora ana sing ngomong. Suasana sepi dumadakan Ratu Purbamana nangis dalam kelakuan putrine. Wong-wong uga padha nangis weruh Ratu Purbamana nangis. Akhire kabeh wong nangis nganti keraton teles karo eluh. Dumadakan ana sumber mata air saka pelataran keraton. Banyune metu cepet banget lan tambah akeh. Sakwise kedadian iki, wong-wong padha njerit, bingung, panik, wedi lan dumadakan keraton kebak banyu kaya telaga. Banjur telaga saya gedhe lan kelelep keraton. Banjur digawe sendang sing apik banget. Jenenge telaga kasebut saiki diarani Telaga Werna. Werna asale saka wewayangan alas, tetuwuh, kembang lan langit ing sangubengi. Sandang ananing kandhani wong-wong yen werna-werna kasebut asale saka kalung Putri Gilang Rukmini kang sumebar ing dasaring sendang. Melaku mesem kanan kiri.